Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Libtigha'i mardadillah wa li syafaati rasulillah wa la niyati kullin sholihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Wonten pangersanipun jamaah salat sunat tarawih ingkang tansah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Kanthi taufik hidayah sarta inayahipun Allah Subhanahu wa taala sehingga wonten ing sadetik punika kula panjenengan sedaya waket makempal kanthi boten mangki halangan setunggaling punapa-punapa. Monggo kita syukuri sareng-sareng biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Mugi-mugi raos syukur kula panjenengan sedaya tansah dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala sehingga estu kula panjenengan sedaya waget mempertahankan waget ngistiqomahake ngantos dumugi akhir Ramadan. Amin amin ya rabbal alamin. Kanthi ngraosaken syukur kula panjenengan sedaya dhateng Allah, mugi-mugi alhamdulillah niki sampun menangi sing wingi dipun aturake bilih nang Ramadan ana ing antarane sing keistimewaane nggih punika dipun turunake Al-Qur'an. Lah kanthi raos syukur kula panjenengan sedaya mugi-mugi kula panjenengan sedaya waget ngginakaken wektu ingkang sak sae-saenipun ing antarane fase kedua inggih punika tanggal 11 ngantos dumugi tanggal 20 Ramadan. Boten namung punika keranten wonten ing tingkatan kaping kalih punika Syahrul Maghfirah, sasi utawi 10 dina sing nang kono diarani 10 dina kanggo golek ampunanipun Gusti Allah. Sholawat sarta salamipun monggo kita tansah aturaken wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi kula panjenengan sedaya ngathah-athahaken sholawat, mugi-mugi kanthi berkah sholawat kula panjenengan sedaya waget dipun tampi posanipun, dipun tampi sedekahipun, dipun tampi ibadahipun. Amin amin ya rabbal alamin. Sasampunipun mekaten alhamdulillah dalu punika ora krasa wis nglakoni tarawih ping 18. Mugi-mugi kanthi berkahe awak dhewe sareng-sareng nglampahi tarawih ping 18 estu waget dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala, dipun ridhoi dening tiyang sepah kalih kula panjenengan sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi kanthi pakepalan punika kula panjenengan sedaya waget ngistiqomahaken, waget menangi sing ditunggu-tunggu kula panjenengan sedaya le sampun dipun dawuhake neng nang kono nang peristiwa wulan Ramadan sak liyane nuzulul Quran ana sing jeneng Lailatul Qadar. Lailatul Qadar punika napa? Lailatul Qadar ki wengi utawa donya sing sangat sempit. Keranten punapa?
Nek saiki donya sing nang kono ora nanggon Lailatul Qadar mung dihuni menungso karo jin. Keratun Gusti Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Allah ki nitahake menungso karo jin mung kon nyembah dateng Gusti Allah. Lah setan kok ora disebut ngopo? Setan wis dinas ora nyembah maring Gusti Allah. Setan saklawase finari jahannam khalidin. Nek jin Gusti Allah niku sampun dawuhake wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Aku nitahake jin karo manungsa mung siji kecuali tak kon nyembah maring Gusti Allah. Lah, terus niku enten pilihan. Siji nyembah, siji kufur, manungsa nggih padha. Dados sak sampunipun mekaten, bilih peristiwa nuzulul Quran punika namung nurunake peristiwane utawi perjalanane menungsa. Dados teng Al-Qur'an sampun dipun dawuhaken Sahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnas. Oh, Al-Qur'an ki kanggo pituduhe menungsa. Ora mung hudan tok wa bayyinatin nerangake jelasake minal huda wal furqan. Nang kono nutur kebenaran, nutur kebatilan, nutur kesaenan, ya nutur maring keawonan. Sak sampunipun mekaten pilih oh ternyata nuzulul Quran ki temurune Al-Qur'an punika namung tikete kula panjenengan sedaya. Awake dhewe iki diarani tikete awake dhewe iki sakniki sementara diarani menungsa. Nggih napa mboten? Manungsa punika nek isih ana nyawane. Nggih to. Nek wis ora ana nyawane wong-wong wis ora ngarani menungsa. Pun sak sampunipun mekaten awake dhewe asale kedadehane saka lemah. Niku peristiwa nuzulul Quran. Tikete awake utawa perjalanan iku kula panjenengan sedaya. Alamate sak dadi menungsa teng bumi. Nggih napa mboten? Nggih. Sak sampunipun mekaten awake dhewe awake dhewe isih urip diarani menungsa. Tempat asal kedadeane saking tanah. Alamate panggonane wonten ing bumi. Terus sak sampunipun mekaten. Lah terus keterangane perjalanan punika dos pundi? Oh, perjalanane keberangkatane kula panjenengan sedaya milai donya. Sak sampunipun nang donya awake dhewe ora iso mungkir, ora iso menghindar transit sing kaping kalih. Transite teng pundi? Teng alam kubur. Nggih napa mboten? Sakniki sing pun dosowan niku nembe transit. Urung perjalanan ingkang saestu. Awake dhewe ditransitke. Transit niku napa? Nunggu perjalanan salajengipun. Lah, transit niku lak nembe ajeng perjalanan dereng dugi terminal. Terminal salajengipun punika teng padang mahsyar. Nah, sakwise awake dhewe ditransitke kabeh
engko kumpul bareng-bareng engko arep nang terminal jenengane Padang Mahsyar. Ting mriku dereng akhir ting Padang Mahsyar mangke CCTV ne kula panjenengan sedaya diwerohake. Tutuke kula panjenengan sedaya mboten saged ngomong. Nanging anggota badan kula panjenengan sedaya lapor kiyambak. Nggih napa mboten. Dadi tutuke niku wis mboten saged ngomong. Anggota badane sing nglapor. Oh, niki sikilipun Gusti riyen nyok damel nindakaken ibadah. Oh, niki tangane nyok damel maringake sedekah. Oh, niki kuping nyok damel ngrungokake terus jenengan mboten usah nglapor. Ning CCTV ne sampun dipun ketokaken utawa lapor piyambak. Sasampunipun enten laporan tujuan akhir niku namung kalih fi jannatin au fi narin. Namung pilihane wonten kalih. Tujuane wis awake dhewe dikumpulake nang Padang Mahsyar engko nang kono mung tujuane siji nang swarga kaliyan nang neraka. Ning paling tidak nek jenengane pangkate awake dhewe iki nek nang swarga ya ora pantes, ning nek nang neraka ya muga-muga oleh syafaate para alim para ulama, oleh syafaate le awake dhewe kumpul sareng-sareng. Amin Allahumma amin. Lah terus sak sampunipun mekaten jam keberangkatane awake dhewe niku lak mboten enten sing ngertos nggih. Mboten enten sing ngertos. Dadi awake dhewe maju mundure jam keberangkatane niku mboten enten ingkang ngertos. Dadi mbok saiki sehat, mbok saiki isih doyan kolak, isih doyan es campur, ya ora ngerti nek Gusti Allah ngersakake namung niku surprise. Nek jenengane surprise menika mbok ting donya ya ora dikandhani sik, nek dikandhani sik jenengane ora surprise. Wong kadang enten sing gerah suwe taun-taunan, diarep-arep patine ora lek mati. Pandang ora ana kabare wingi sehat, wingi doyan mangan, ngerti-ngerti krungu kabare wis innalillahi. Nggih napa mboten? Nggih to. Para mila monggo kita ginakaken ingkang saestu wonten ing pembagian ingkang nomor 3 inggih punika ting 10 asrul awakhir min Ramadan sing jenengane itkun minan nar. Itkun minan nar ki ya awake dhewe dimerdekakake saka geni neraka. Lah terus piye le iso dimerdekakake? Nek awake dhewe gelem manso Ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambi. Wis nang awane gelem poso, nang wengine gelem man koma fi lailati Ramadan. Ya paling tidak ki ya traweh karo witir. Nek bengi arep tahajud kok aras-arasan, paling tidak ya traweh wong mumpung bareng-bareng. Kula yakin cara pangkate kula jenengan sedaya wis ora traweh pisan, engko nang omah arep traweh dhewe ya abot. Pramila monggo saderengipun asrul awakhir bilih sampun saking sahabat Jabir anin Nabi sallallahu alaihi wasallam nang kono idza kana akhirun lailatin min Ramadan sadurunge awake dhewe sepira mulyakake tamune Gusti Allah keranten punapa nang sasi Ramadan punika kabeh donga
kabeh amal apik dipun tikelaken. Terus ingkang sak sampunipun mekaten kabeh penggawe awon niki malaikat nyuwun karo Gusti Allah mbok aja dicatet nang umate Gusti Allah sing nang kono nang awane Ramadan utawa nglakoni amal keawonan. Ting mriki mawon wonten salah sejune wong Majusi. Wong Majusi niku mboten wong Islam. Melaku-melaku nang pasar karo anake. Melaku-melaku nang pasar, lah kok anake kuwi mangan. Terus mbokne langsung nyabek panganane sing dimaem anake. Mergane ora wong Islam. Jane ya ora apa-apa, nggih napa mboten? Ya wis gedhe. Lah sak sampun mekaten terus anake matur, cara kene ya, mbok utawa mak ngopo kok pangananku kok cabek. Pilih nang awan punika kowe ngurmatono maring sasi Ramadan niku. Lah kok malah saiki uwonge ya Islam, ya waras, ya wis gedhe, mangan kok ngedeng. Kira-kira niku arep oleh syafaate napa mboten? Lah niki wong Majusi sak sampunipun mekaten wong Majusi niku suatu saat sedo niku mati. Nah, mung gara-gara niku Kanjeng Nabi oleh nyafaati gelem nyafaati maring wong Majusi mau merga mulyaake sasi Ramadan. Isih goleki wong kuwi sing jenengane si A, wonge wong Majusi mung mulyaake awane Ramadan kon ngurmati. Kowe ora poso ora apa-apa, ning aja ngedeng nang mangan nang tempat umum. Niku digoleki Kanjeng Nabi mbokne niku. Disafaati dilebokke swarga. Lah kok awake dhewe jenengan ya nate weruh ya wong Islam ya wis kuat poso ning ora poso. Iman. Ya bener poso niku hubungane awake dhewe karo Gusti Allah. Malaikat ya ora ngurusi, Kanjeng Nabi ya ora, namung Gusti Allah. Wa ana ajzi, aku sing arep males maring umat Kanjeng Nabi sing nglakoni poso. Awake dhewe poso punika lak duweni loro kebungahan. Siji ingda iftarih. Nggih napa mboten? Awake dhewe ngadepi buka. Jenengan nek weruh cah cilik poso ngadepi buka senenge masyaallah nggih napa mboten? Nggih. Weruh cah cilik nunggu buka niku jian masyaallah senenge. Mak kok ora lek maghrib ya niku kebungahan ingkang mboten enten lawane. Ingkang kaping kalih ing dalika irabi. Kula yakin awake dhewe sakmene bar traweh, bar witir, bar tahajud ora ana sing getun. Nggih napa mboten? Mesti seneng. Niku ing dalika irabi. Ning kula yakin jenengan ora traweh pisan getun ning ngondoni yo abot. Nggih napa mboten? Getun iki mung ora nglakoni traweh. Ning nek kono beli arasan. Getune tiwas aku mau ora mangkat traweh. Ning pandangan traweh dhewe wegah. Para mila monggo kanthi saderengipun idza kana akhirun lailatin min Ramadan, nek wis asrul awakhir min Ramadan, bakat as-samawat, langit kabeh padha nangis, wal ardulan bumi, wal malaikatulan para malaikat.
Mergane napa? Musibatan li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nangise langit, nangise bumi, nangise para malaikat ki mung merga ngapa? Meh ana musibah kanggone para ummati Nabi Muhammad. Lah musibahe napa? Sasampunipun meket niki ya Rasulullah, ay musibatun hiya. Endi to sing diarani musibah? Kanjeng Nabi dawuh qala sallallahu alaihi wasallam bihabu Ramadan. Oh, musibahe emeh enteke wulan Ramadan. Fa inna da'awat teman sedune pira-pira donga fihi ing dalam Ramadan iku mustajabatun. Wasodaqah pira-pira sedekah iku makbulatun. Kabeh sedekah diterima, kabeh donga diijabahi. Orang njur jenengan donga ya Allah Gusti mugi paringi dhuwit sak kampluk gedebok mboten. Donga niku awake dhewe ndonga le ijabahi ora kudu apa sing disuwunake. Awake dhewe diparingi keluarga tentrem niku termasuk salah sijine keijabahan diparingi waras keijabahan paringi enteng ibadah Allah ngenai ijabahe donga ora nganggo apa sing langsung mbok suwun. Nggih napa mboten? Sasampunipun mekaten wal hasanat iku mudha'afatun. Kabeh penggawe bagus ditikelaken sampai 700.000 tikelan. Wal adab iku madfuun. Penggawe Allah, penggawe nganu dipun tolak. Fa ayyu musibah adamu min dihabi Ramadan fa idza bakat as-samawat wal ard saliyane musibah sing luwih gedhe saka ming dihabi Ramadan sing dadekake langit bumi malaikat nangis li fanahnu mongko utawi kita iku haku bil buka wa ta'asuf lan longso lima krono perkara yang kotiu anna min hadil fadail wal karomat. Wis nang kono kabeh nang kono nang wulan Ramadan punika penggawe dipun tikelaken mulakna monggo saderengipun kita sedaya menangi itkun minanar asru napa niku awakhir min Ramadan kita sedaya dipun tingkataken bilih Ramadan ki ora kanggo sing semangat nang awal ning sing istiqomah sing iso bertahan hingga akhir Ramadan. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya waget menangi Lailatul Qadar. Lah pripun carane? Awake dhewe ya kudu golek rumuse. Nek rumuse wingi posone dina Kamis, nek nanggon kitab insyaallah malam selawe Ramadan. Dintene napa? Malam Minggu. Nah, muga-muga niku yang mboten ning niku namung awake dhewe nek duwe kuncine iki ngoten berarti ya nang mulana asrul awakhir kon ngekeh-kehi donga kon ngekeh-kehi maca istighfar Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anni. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya anggenipun pakempalan dalam nilai awal ngantos dumugi akhir wong niki ketoke mung tanggal-tanggal 20 Pak Diat nggih. Mugi-mugi anggenipun dalem nderekaken kathah lan kirangipun nyuwun ageng lepaten pangapunten. Mugi-mugi waget kepanggih malih waget dipun panggihaken wonten ing Ramadan ingkang badhe dumugi. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan dakirin hamdan syakirin hamdan min hamdan yafina amma yukafi majidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li karim adim sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad
wa ala ali sayyidina Muhammad adada man shoma fi Ramadan wa adada man shalla fi Ramadan wa adada man tasaddaqa fi Ramadan wa adada man qara'a al-Qur'ana fi Ramadan wa adada man sabbaha fi Ramadan wa adada man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan. Allahumma asma'ulaka ala fi Muhammad wa karamati Muhammad wa siwaka Muhammad wa bawilaka Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ya azza wa ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul qawli ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.